nyari-nyari lama ya tukul dekede tapi sidal juga berhubung oh mah tinggo bangun rumah yo. Selamat datang di Danau Bino Suramonyo. Assalamualaikum. Nanti.
Ini apa kejutan boe monyong ya, kita akan makasih Mbak, makasih ya Mbak ya. Guys, kita ke sana. Oke, oke. Sekarang nama. Yo, wis iki karek ngekekno ning kene Bu E. Iya, Bu. Mu nyung. Nyung. Yo, guys, buku paling turu yo. Ayo kita ning makku. Sumsek ya. Sumsek. Semuanya apa di sini Bu E? Ayo ke sana. Guys, kita ke sana. Kakek. Langsung. Cincin. Ya. Terima kasih ya Leo. Ya. Iya iki malah di anu tadi nek mataku malah ngantuk. Ngantuk guys, Bu. Terima kasih ya Leo. Muga ya. Panjang umur. Amin. Amin. Malah esok kayak ya popo malah nanti tuh kok anak kok delok. Amin. Kok no Mas Dik munyu. Ya tak tahu kok anak. Bu Ela lorong kok be cepet mari lah kok. Oh no. Aku bisa nganu nabari aku. Oh iya. Iya. Aku kan yo melor. Dan terima. Lagi aku iki wis rodok. Adem. Dan terima kasih buat penggemarnya Mas Monyo. Teman-teman semua sudah. Yang sudah subscribe, sudah nonton channelnya Vino Sono Monyo. Berkat didelok iki dadine wonge bayarane yo lumayan akeh. Iki Bu E ditumbasno ali-ali. Tak tukokno ali-ali. Lah atiku seneng, guys. Dhisik aku yo duwe, guys, ngene iki. Tapi padha ora. Padha ora. Kak padha. Tapi berhubung wong pengen duwe. Ibu-ibu saiki duwe cincin lo siji tok. Siji tok iki yo cincin kawin. Cincin menika. Anu apa, guys? Berhubung wong jenenge wong pengen duwe guys ya pengen duwe omah apik. Dhisik aku ki yo nyelengi saka duwe-duwe saithik-saithik tak celengi terus tak kanggo tuku ali-ali yo Leo. Ya duwe-duwe lampu kar dicelengi. Terus gue tuku gelang yo gue tuku kalung lah. Terus duwe cek kurang. Wayang bangun. Duwe kuwi ne didol kabeh dadi ibuke wis gak ada apa-apa. Saiki terima kasih ambek Dek Monyo. Wes ditumbasno Bu E. Iya. Jajal-jajal ning gokno. Hah, lha piye nek nyoplok? Wes dek iso kena apa Bu E dek mbok tumbasno dek iso. Gak kena apa-apa. Jare nem ben mari. Iya. Ya awas ben mari jare guys. Lah dek nane aku loro tak kon kok nang sepedah mari nok. Jajal iki tak
atau kok no ali-ali mari ora oleh ora mari yo ali-ali ini ora nganu apa didol neh apa didol neh bayaran sing kemarin mama ditumbasno mama ditumbasno Magicom guys iki gentenan bayaran iki Bu Ese ditumbasno monyo ari-ari yo lho yo ora terima kasih yo ya yo sama-sama ora duwe ora dinggota yo dikasih nama Mbak Hani sing edit sing ngimangi nganu syuting sing ngimangi nyekeli HP ngono ki. Kira jajal Bu jajal lu sing di sedeng pura. Kanan apa kiri? Ya guys kiri yo tak. Masalah kiri. Ah, ora sedeng, Bu. Gak sedeng dijolo ae. Wis sedeng. Ya, tapi enak. Apik jerik-jerik wis munyu. Ki mang sing kuwi ning cepu mbek sapa iki, Le? Mbak Ani. Pas turu. Kowe yo turu kowe. Oh, alah. Aku wis keringetan. Ya wes. Aku udah. Ya wes. Ya wes ya guys, keseruan hari ini nukakno cincin. Ibu. Terima kasih monyo. Singapura. Terima kasih anak ulanang muku-muku channelnya tambah maju. Amin. Ben muku-muku sesuk bayarane wakan neh ben gendhi iso berbagi-bagi karo sing liyane. Sing gak duwe duwe. Sing membutuhkan ya le ya. Ya wes. Terima kasih ya le, terima kasih semuanya teman-teman. Ya wes, jangan lupa subscribe, di lonceng dan like, komen dan subscribe aja lali, di share banyak-banyaknya di bawah iklannya jangan dicekin. Ben aku iso bayarane akan iklane kok iklan apa closing subscribe diundakno guys kayak karo subscribe Mbak Ani di channelku Vino Sorowonyo karo channel Mbak Ani nikmat wes yo guys wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ayo ya cus.